Kita ini liburannya nggak tentu arah, nggak tahu kemana. Yang penting kita itu berjalan saja di Yaumate. Ini jalanan Yaumate. Tapi adewe nggak ngelewati bakul gorengan lewat kene. Tapi ya nggak apa-apa lah. Nanti saja di bawah. Pojokan kono. Kaipa ya poso. Lah iya. Pak Punici tuh. Ada tuwing-tuwing itu. Tueng. Masa kita yang ngemil wae. Ora apa-apa toh. Mulutnya sendiri-sendiri kok. Lah iya. Lo adewe biasane ngemah-ngemah. Sepatu gendul Pak cangkeme wong rasa-rasa. Ya. Kamu benar, kamu pintar sih. Itu sepatu orang kerja nggak ngindu Pak Wong. Oh ya obat guyu. Ya apa guyu? Halo. Pokoknya jembet ya. Kayak ngono ki lek seli-celik dawa wis penak lah ngatasi. Lek kaya ngene iku duwe gedhi dawa telonteng. Iya, lah awakmu pokoke cilik penting dawa. Wis. Lek gedhe awakmu ora ngatasi ya gedhe. Tapi ya mbuh ding biasane cah model-modelane senengane gedhi-gedhi ya. Hah? Lah iya lho kayak corong lho. Ya tolong anu kaya Semprong. Iki perkuncian. Kalau enek semprong lho. Semprong. Mara muni mak prong ngono bre ya. Hotel One Soho mbuh. Perumahan sih. Lah iya. Lagi enggak jok pasar. Kamu dimarahi Cece. Tak boye. Iya. Iya. Emang. Aku arep tuku nganu moisturizer. La kita akan ke pokoknya iki Kliti henang Mongkok. Mongkok Yaumate sampai tekan Mongkok. Iki lho tempat estetik iki. Tempat estetik. Kita nih ya begini nih senengane. Kliti. Kita lewat tengah pasar dulu ya. Ndi yo. Kucingnya meteng ya. Masih tak diperkosa garangan ya. Cah wedok iki lek dianceli mesti meteng ngono kuwi. Cepet juga ya. Sak jam. Iya. Kayak pelem tapi apa sih? Takok. Engko sing nang kono ae nang kono iki murah ngono ki enak enggak sih? Lah yang ngene iki lho. Apa iki kaya pelem tapi duduk pelem, guys. Oh, nganu kuwi. Apa? Sik bebako. Bebako rasane? Rasane ya legi-legi piye bebak-bebak. Yo. Iki nang pasar kae. Pasar Mongkok mburine Langham Plaza. Oke, kita ke toko Indonesia dulu. Oke. A few moments later. Nang pasar iki pasar Mongkok ya, guys. Pasar Mongkok sing paling gede. Lek wis sore hari ngene iki barang-barang diobral murah-murah, sayur apapun murah. Oke. Ngene iki. Kowe lek sore ngene iki obralan. Bu barang-barang diobral pisan.
Tapi tidak termasuk yo wong ki ngrakoti jambu lho. Lah aku lek urung cocol-cocolane rong entuk ya aku gah tuku jambune. Lah engko aku tuku jambune cocolane rong entuk. Ambune kok kaya empek ra jumba. Apa ini? Kono ki iwak-iwak tok ya. Sore ki masih wis pokoknya lek sore ngene iki wis serba murah-murah. Sayur apapun murah. Daging babi segar di mongkok. Toko peralatan Cina. Kok eneng gosong? Oh, babi. Brongot sikil babi. Brongot wulu babi. Aku horor. Hah? Embutmu asong. Jembutku reneng wis tak brongot endi? Kayak pandelok saya. Uduk. Nongko yang biyen ya. Iki bakul babi, iki irung babi, kaki babi, pokoknya serba babi, kulit babi, peralatan Cina semua. Iki kulit babi, seperti itu. Bakul chicken di sini itu pokoknya macam-macam ada. Apa? Mie lilun, mie kuje oke. Mie, wes. Minti lilin kene iki ya ora enek bakul masalah lho. Masalah. Ya jate kok ngono. Kok piye to kok mosok tak masalah ngono. Nganu uduk ya sing nggae mangan jambu, sing asin-asin. Ngerti jane lek sing dong. Ndek endi ora enek. Kemburine bapak buah-buah sono lho biyen iki kan toko Thailand. Iki bakul daging babi, sapi. Pokoknya sore ngene iki seobralan murah-murah. Iya toh. Lek jamure wong titip sombene tak tukokne. Lo jeroan. Kamu mau naik bis? Dilok Pak. Aku lah mau pulang gasikno ya. Loh. Ya. Aku nggak apa-apa. Aku tak pulang, kalian usir aku pulang. Saya tidak mengusir, saya cuma ngasih tahu saja. Aku boleh. Bet tentang. Ambune kok rempah-rempah jahe. Yo. Kita akan berburu di perapatan Mongkok yang sebelahnya Langham Plaza. Langhamnya sana. Ini perempatan jalan Pasar Mongkok, guys. Kita berburu di pasar murah di sore hari ini. Pokoknya tiap sore ini di Hongkong wong jualan sayur iki diobral. Kudu entek harus habis. Di Hongkong itu gitu, enggak kayak nang Indonesia. Nang Indonesia sayurannya sampai alum-alum. Panggah radi murah nih. Oke, rame. Lek sore ini guys wal-walan kayak jenggut. Ini iki. Wes pokoknya kayak wes cah iki wayu. Wayu bocah e. Aku duwe rai kaya ngono wis tak rentengi lanangan. Tak rentengi tok bar tinggal. Iya. Iki. Pasar murah di sore hari. Makane rame. Ruame kok. Laku ning pinggir kene iki lho, bablas rono. Deloken kae pamlaku kaya ra iso lho. Pasar kok kaya ngono ya. Mare lek sore ya murah lah, tapi ada butuh jeruk.
jual babi. Di Hong Kong ini jual babi bebas ya. Bebas. Ini juga toko jualan daging babi. Pokok di Hong Kong ini di mana-mana. Di mana-mana. Pokoknya. Tahu. Ini pasar. Kita akan berburu pasar. Endi? Pas renek. Bakules ganti. Iki malah bakul dupo Cina. Bakul dupo Cina. Reneng. Eneke nyapa ya ngono kuwi toko Thailand, India eneke. Tapi nang kene ora tau menjumpai toko India ya liyane nang TST. Wis lah renek ra usah lah. Ya tuku buah. Berburu pasar murah. Wel-welan pengen manjambu karo kae ra keturutan ya. Kok renek ya ngono kae. Sing mangan nggih ngono-ngono kae iki kan mek wong India. Tuku gedang jaremu. Sudah tuku gedang. Jare mau nggih kolak. Lho. Ngono kae. Berburu pasar murah. Lha kuwi gedang. Ya kuwi murah. Ya kuwi kena nggih kolak. Kalau sing itu nasi. Kalau sak putih-putih sak teleke ngene, sak telek kuting. Iku nasi rada gede. Beginilah. Oke lah, kita akan berburu dulu ya. Sampai jumpa. Jangan lupa like, comment, subscribe.